dan tokoh yang ada di dalam film pendek ini adalah benar adanya. Tempat dan kejadiannya kami rahasiakan, tidak melayani protes, apalagi demo. I don't care. Walah, Budi Ayu. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Budi. Alhamdulillah. Angel men tau golek ane Mas Paijo. Piye? Siliane jenengan kae lho. Aku ki butuh tenane. Iyo, pokoknya tak arep-arep tenang. Yung. Tapi pun meleleh, Budi. Oh, ngaten. Nggih, punten e, Budi. Nggih. Insya Allah niku wau, Budi. Oh. Nggih. Oke. Okay. Ye. Ora aja janji-janji wae. Arep-arep tenan. Yo, pokoke ndang ditransfer tak enteni. Aja semoyo-semoyo terus. Soale nek ana kanggone ngene iki yo wis pancen tak jagake. Nek ora kepepet ngono aku ora nembung kaya ngene iki kok. Ya bener iku duitku tapi nek nganti terus kaya ngene kan lah niki kula luwih susah timbang jenengan nek Budhe. Nggih. Nggih, insyaallah bincang nggih Budhe nggih. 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 Sami-sami Budhe, nggih. Nggih. Sing ageng pangapurane nggih Budhe nggih. Arep-arep. Saestu Budhe. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yo ngalah. Iki Budhe Yayu yo. Yo. Iya. Dar motor. Wes. Kaiso turu iki. Apa, Mbah? Alalimu, Mbah. Anu, cupung es ke Kalimantan ini aku balik. Kayak es seru tuh, Mbah. Coba. Nah, gue dicek ke ahli ini. Ini pakare gitu. Asli boy. Apa kuwi? Wah, berharga akeh banget kuwi. Harganya piro? Paling 20-30 ribu. Harganya 50.000. Ngarep ini pinggir jalan kae. Dapurmu. Aku ki kapan nganggo barang murah? Ayo fungsine apa kuwi? Ayo dibuktekke wae kono kowe ning dalan kono terus nyegat bis nganggo iki nak mandeg. Tetok kuwi. Tetok kuwi to kudu wae. Mandeg bis. Kasih aku aja, Mbah. Pakai kasih aku pakai boleh enggak? Ora oleh. Buat ngamen. Ora oleh. Ngopo rupamu ruwet kaya munyuk ngono wis, Jo. Terus mesti nang
mumet ya rasa rene, mumet ya dirasa ke dewi kono, mumet koncone kon melu rasa ke, kowe ayo. Boy. Berapa payu? Aduh, tipis tenan ini. Lah kapan kowe iki kandel? Aku kowe ngerti ini kenali kowe ya, ora tahu. Sugih kowe iki ming. Sambat wae ora tahu leren. Ya rasa sambat no yang kanan kowe ngene. Pas panen ya mesti setoran pakai tanggur rokok ya. Ayo ngono to, Mbah. Ya ora sak ngerti ku kowe ora tahu jeneng ragat rokok. Diangkat menungguin. Cek kang. Seger. Sami-sami panganan ini mbah. Bang dia kau mau baca. Ini kok kolam kan ini kak Edo pating jeligut rak payu-payu nenek sing tuku. Tangan pelan merobek ini merobeknya apa? Soalnya mbah? Ya mencoba sakit, enak sehingga tuku iwak kok gue kira satu tukang iwak baru pamuknya sama sakit aja kalau-kalau ini nyamian gini iwak bakar mau piing benang piing iya sih so cekel, namin jagung gole-gole ini iwak bayar apa orang ya? Lah yang tuku iya bayar tuh bang kau ngerakanan juga, kondone kanan, apa? Iki, koyo polisi, koyo, oh tak jeruk pun, bukan lah. Makasih mokes kang. Warung, oh iya sih, wes warung monggo. Ibu nggak beri, apa-apa. Dulu ke kowe iki aku jan ping mesake, Jo. Koyo nek rawung karo kancane moro ngono ki mbok yo nek pas didit utawa piye ngono. Ae mincer mimi ngono ki. Koyo rambut jagung ngono. Didit-didit nek wong teko. Didit-didit nek wong teko. Aduh. Teko nagih utang to? Lah ngerti dhewe to, Mbah? Lah ya wajar, karepe wong utang ora ditagih. Pak apa nih pak? Nyawang se, kangen kau ini. Kalau buru jam berapa? Bang mangga kau antri, nak kita. Kau bang antri beras. Neng kelurahan lah. Anakmu semangat bro, anakmu. Iya no. Iku lagi gue balik mau. Apa kau yang anak ini? Anak ini. Ramen mangan kau dewe anak ini. Ini ratu, ini anakku ratu ya, nih anakku dewe. Buaya banget garutnya mbak bisa dibawa ya garutnya juga garutnya itu loh garut enak itu merasa ditawani mesti gowo kok mengku kayak mas kerasa kini kono kerasa kini kono wadah sarung belum wadah sarung biasa kan ini ki sampai ani kebaikan apa ya mbak rompesan anakku luruh mbak bujung bujungmu rokok dulu, warke. Opo jaluan. Gratisan rokok ya tuku e. Kaya le tegemen kowe kita Mbah Jumbo. Yo ben kulino e. Kaya lah iya ta. Nek nek rokok filter ki dhek ra doyan, makane aman. Lah sing ra aman nek rokokmu kretek. Apa-apa doyan e soal e, mbok rokok merek apa wae doyan. Jabak ya isinerno e, Mbah. Iya ta? Bo iki karepe piye iki? Are ndi mesti ra paitan e. Karepe kaya jabak kuwi dhek iki. Bo yo mesake iki mau iki. Aku ketemu rupane wis ngremimi kaya. Munyuk kecegur lengo. Kalau ngelongo ya payu didol lumayan ya. Jangan rokok iki lho, iki juragan akeh iki. Ora doyan. Kemarin itu kan, kemarin Mbak Boster makan itu tiga terus mencret loh.
Lagu. Cuci tangan. Tadi belum cuci tangan nih. Wingi dari kolam belum cuci tangan. Wingi tak omongke wae ya. Wingi wingi ana wong wedok ayu. Nun sewu lho ki, Mbah Jo. Goleki jenengan. Waduh. Nek aku ya ora ora tak tutupi mergo aku wis ngerti paling ora ya ming nagih utang. Nun sewu lho ki. Lah ayumu ki levele beda karo aku ya, Mbah. Sing penting kan utange kuwi lho, kuwi utang ora ora ayune. Nek kamu kan beda ayune kene karo ayumu. Ya wis teruske omongan. Iya lho. Bisa mending ayumu. Iya ra? Oh jelas. Wah, nek ayune kene iki waduh levele beda. Pedus dibenges ya dinek nek ayu e. Ini yo meta Bapak Ijo, Bapak Ijo. Iya ra, Mbak? Timbang nggon jalukan. Ya wis latihan sapa ya? Wis timbang geger mbok wis latihan musik wae sik. Ya latihan musik wae. Musik wae. Musik aja ya. Ayo mainkan gitare, Bang. Yo. Bisa musik wae. Wis ono 10 tahun. Alon-alon. Wis ono 10 tahun uripku ora karuan, ora duwe gawean, mung luntang lantung kapiran. Esuk-esuk mangkat turu, wanci wengi nyekel kertu rumah saku. Aku iki wis dadi jodoh Panjang Naheru Eyang Simba Yayu Mas Pakin dan Langgeng Jeng Harti Jeng Yayu Kau Ugi Abah Rosi Sandani daeng suli juragan anten kang ananto matur suwun Gusti Allah saiki aku wis seneng duwe pacar sing ayu tenan putrine yu Helen juragan pacar sing ayu tenan putri Yu Helen curahkan kuda yes, goyang yuk rame-rame rame bajon kudu sip aku blek kok ono wae limbah piye ana blas ala iki menake ya iya mbah sinten mbah to mbah ngopo meneh blok paling sik mbah kowe nang ngene mbah Iwan iki sebule aja dianu lho ya wah ya mangan codot wing kok tak tinggal mbah iki yo kakean mangan kuwi mau nang nang panganan laler kuwi ngono ora. Oh ini bubar ini. Bubar ini. Aduh. Sepi banget ya. Lupa aku balik juga ya. Kemana? Hah?
istriku bayi tak bantuin mandiin bayi. Enggak enak. Enggak ada yang jagain nih. Siapa kowe madusin bayi? Bojoku. Oh, tak kenoko. Ora, bayi. Ya wis, hati-hati. Wis, Bang, yo. Oke, yo. Besok dilanjut ya. Hah? Lanjutnya besok. Kayak biasa nih. Heeh. Tak ke rumah dulu. Siap. Oke. Salam. Nambah sepi juga ini. Oh, iya. Wes, abang-abang aku pamit ya. Kemana lagi kamu? Aku ngamen yang Malioboro. Oh, iya. Kenapa ya? Iya. Bisa dilanjut. Aku boleh minta rokok? Boleh. Monggo. Ambil. Monggo. Eh, kumpul jam 9 besok ya? Ah, jam 9 ya. Latihan lagi. Besok kalau datang bawa rokok yo. Oh iya, siap. Oh ngamen ketua kandel. Yo bayi Jawa ae jalukan. Ning ngono ki jalukan ragat karo gur kanca. Oh. Ya tak ngamen ya Pak. Ayo monggo-monggo ya. Ngamen ning Malioboro ya. Hati-hati di jalan. Hati-hati. Besok kita main lagi. Ya. Sip. Mantap. Sing udah sepi iki. Yo. Ya. Bakar rumah biar rame. Oh my god. Oh my god. Di rumah ya. Oh my god. Weh, alah esok-esok dong apa ini? Weh, kejagungan nih Pak. Oh, mantai. Kayaknya Pak Dugo. Oh, ya. Jembos, ya. Tumben jembos. Enjang-enjang penting mereka. Lah, saya itu mau ke rumahnya Kang Pak Ijo, bukan mampir ke sini. Udah. Ajar nanti, Le. Lah Kang Pak Jawa nembe men pamitan. Dene ajeng BAB ngoten. Weh lah. Ape nanti kamar mandine weweran lho. Lah ning toilet e. Juragane api. Garto. Kula mau tunggu dipanggilnya suruh sini. Oh, nggih nggih siap jeng bos. Ah, ditanggil e. Nggih nggih nggih. Duduk dulu Pak Dukuh. Oh, iya. Oh, Dukuh. Oh, barat. Wah, iki sapa iki sing turu iki? Mudeng Kang Pak Ijo. Kang Pak Ijo. Kang. Golek padu kowe lho ning cakruk. Kowe kuwi betah-betah mendelik ning kene iki suwe-suwe mambu ta iki lho, Kang. Oh iya Mbak, tak undangnya Pak Duko Rene, Mbak. Tagih utang wis biasane meng ngono kuwi wae. Lek wae. Ora sopan, Mbak. Ora sagun. Ya wis Mbak, tak undangnya sih, Mbak. Undang wae Pak Duko. Tak pengerti ana sing penting karo darurat. Oh iya tak undangnya meng Mbak Pak Duko. Pak Ijo ning ngendi? Sorry, Mbah Boster, tak kira Pak Ijo. Oh, nang kene, Pak. Jo, Pak Ijo. Jo? Nggih, wah, kowe iki tak goleki, iki digoleki karo jeng bos iki, Jo. Iki digoleki ku nang dina-dina kowe ora ana jebul malah nang WC ngene iki kepiye karepmu, Jo? Iki. Oh ya, jeng bos wis langsung ngomong langsung wae. Karo Pak Ijo iki men jelas karepe piye? Monggo, jeng bos. Oke, Mbak Boster iki lho. Lho, kok nyalahke aku? Wong aku ki mangan 3 bakar kok kowe isani nyalahke terong. Ya no, kowe pamer terong. Kok dipangan, Mbak. Wis kowe ki anggere ditagih utang mesti bulet ngono kuwi kowe iki. Monggo, Bu. Wis ora sabas-sabasi. Iki cicilan kompor gasmu ini lek arep bayar kapan iki? 3 sasi lho iki. Orang dibayar-bayar, kapan lunas sih? Itu kabarin. Nas. Bincang bu bos, tenang mawon, masih itu putus arisan.
tenanan lho iki ora ndo bos meneh lho Kang. Nggih, dijamin pokoke beres kok. Ya kuwi karo wedhusku sik sak juta kuwi ya dibayar sisan jo mergane bojoku iki ya wis nesu-nesu wae jejo. Ngrasake mumet aku iki jo. Ngapunten paduka kula tak teng cakru riyin. Oh nggih nggih Bapak Pastor, nderekke ngatos-atos. Piye jo? Wedhusku kuwi lho jo. Wedhus wis nganti duwe anak akeh ya kok ora lek lunas-lunasi kepiye bocah iki jan? Wis sisa tak bayar sak juta. Oh, tenang mawon. Ya, tenang lho. Karepku ngono lek sisan mbok lunasi jo ora mung sak juta jo. Bayar utang iki gratis barang iku. Ya, tak tunggu ya janjimu ya jo. Nggih, gua sisa tak dukung nggih. Ya. Piye iki Jo anjeng? Oh ya. Wes tak tunggu tenan Jo. Wes tak bali dhisik. Nggih, rek kowe turu satu-satu nggih. Ya. Nggih. Kang, bayar dhisik, Kang. Kelas sesuk, mbete keri iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, salam sejahtera. Alhamdulillah kita bisa bersilaturahmi berkumpul di rumah Bapak Dorohar dalam keadaan sehat walafiat, tidak kurang suatu apapun. Amin. Semoga begitu juga dengan Bapak Dorohar yang sudah menyediakan tempat dan ubur rampenya. Semoga kita berdoa semuanya agar usaha Bapak Dorohar semakin sukses dan berhasil. Amin. Sebelum saya lanjut acara ini, terlebih dahulu kepada Ibu Sekretaris untuk menyampaikan proses arisan yang akan dilakukan pada sore hari ini. Okay. Monggo Ibu Sekretaris. Nggih, okay, matur nuwun Bu Ketua. Langsung saja nggih. Okay. Terima kasih. Ini menurut catatan saya hari ini adalah arisan terakhir ya. Okay. Jadi arisan penutupan. Okay. Jadi tidak diundi. Dan yang berhak untuk mendapatkan ini adalah Pak Paijo. Saya. Tapi, tapi Pak Paijo. Tapi Pak Paijo. Pak Paijo, Pak Paijo. Pak. Monggo. Tapi saya minta maaf ya. Ini tuh yang hadir ini kok saya lihat kok cuman sedikit. Mungkin apa karena ada ini ya, ana tarian iuran ya. Yang datang kok ketoke kok kebarengan. Apa berbarengan dengan acara yang lain, ini kok cuma sedikit ya, mohon maaf nanti kalau terimanya itu tidak sesuai dengan apa itu yang hadir gitu loh Pak Paijo. Nah ini saya pemberian. Saya bagikan ya laporannya. Keuangannya monggo di waos piyambak piyambak. Matur nuwun. Nasibmu Kang Paijo. Mula nek melu warisan iki aja bener nek bayar. Pak Dorohar. Dorohar dereng pikantuk. Nggih, monggo. Iya turu untuk laporannya, laporan keuangannya. Nggih, matur nuwun. Dari saya cukup sekian. Monggo Bu Bendahara itu silakan uangnya diberikan kepada Kang Paijo. Matur nuwun Bu Sekretaris. Tadi siang Mbak Sari selaku bendahara minta izin tidak bisa hadir karena ada urusan keluarga yang di luar kota. Jadi saya diminta untuk mewakili. Sebelumnya saya mohon maaf. Nyata uang yang terkumpul pada siang ini baru 300.000. Pinten, Pak? 300.000, Kang. Okay. Sedangkan sebagian besar anggota Sastra Mbiet nanti baru membayarnya minggu depan nih Kang. Kang Paijo. Kang Paijo. Mboten duit kas liyane kok. Mboten nonton nih Kang. Ini mohon beda Pak Kang. Mohon kesabarannya nggih Kang. Ini sebagian sementara uang yang ada ini dulu
kita serahkan kepada Kang Paijo. Tompo Kang. Ini Kang. Monggo Kang. Diterima nggih. Iya. Yo, alhamdulillah. Gonyang utang. Jari ngitung. Senyar utang lumayan. 300.000 jangkep niki. Nggih. Wis remuk gane. Sabar Kang, ini lagi tanggal tua, teman-teman pada lagi tipis, jadi arisan belum terbayarkan. Paling minggu depan juga dibayar semua, nunggu bulan depan lah. Sayang sabar nggih Kang. Yang ngono kuwi memang nek piwalese wong bler aja. Oh, makanya besok lagi jangan bler-bler. Jadi ra teko wonge teko dite. Oke, enggak apa-apa karena ini arisan sudah dibagi, sudah diterima kepada Kang Paijo. Silakan monggo dari Bapak Dorohar sudah menyediakan ubur rampe. Monggo kepada Bapak Ibu semua dipersilakan untuk jumeneng dan masuk ke dalam. Monggo. Siap. Silakan Bapak. Wah, mangan. Wah, iki wis. Mangan Kang Paijo, mangan. Monggo. Tinggal sini aja. Hah? Gelasnya. Enak e. Monggo, Pak. Bu. Monggo diaturi. Monggo. Darumien. Ayo monggo. Ayo. Kita apan karo. Monggo. Ya, batin. Nyanyi yo aku yo. Nggih. Ya, enggak. Monggo lho. Nggih, matur nuwun. Saiki bayar utangmu. Beras 10 kilo wis pirang sasi ora mbok bayar iki kepiye? Aduh. Nek pira kuwi, Jeng? Hitungan dhewe. Wong utangmu ki wis tak WA ning nggonmu ning ora mbok bales iki kok. Ning mbok wocoi padake koran wae. Jeng, nek pira e? 10 kilo kali 11.000 ki pira? 110. Aduh. Duh, 300.000 wis dilongi 110. Wah, lunas jeng, nggih. Nah, mbok ngono kuwi. Sesuk utang meneh entuk. Nggih, matur nuwun jeng. Aku ya matur nuwun ya, Kang. Nggih, sami-sami nggih. Terus utange nang anakku, Kang? Duh. Nang warungku durung dibayar e. Pinten iku, Budhe? Yo, ngalah. 120. Waduh, kok akeh men. Walah. Mangan boten iku. Mosok kowe iki lali. Zamane nraktir makan dua cewek cantik ning warungku ka lho. Duh, iya. 120. 100 kali dosa. Masyaallah. Sahur men ayem le turu penak. Yo niki. Alhamdulillah. Nggih, pun salaman iki, wah. Yuk, makan dulu. Nek wis makan penak, nek mangan yo kepenak to. Jan wedhus nek ngene iki. Duh, dadi kelingan Pak Dukuh iki, weduse. Bayar nganggo apa? Duh, piye iki? Arep mulih metu ngendi aku engko? Yo. Wis radian madang nek ngene iki aku. Mumet dasku. Duh. Mumet rasane ra kepenak. Kok ya gondas ngono lho. Ye. Coba neng dengkul. Sugeng sonten jeng wis. Nggih. Sugeng siang, Mas. Sugeng sonten. Sonten, Bu. Pripun niki kabare? Alhamdulillah, mumet niki gundule. Nggih to. Kok mboten mlebet to, Mas? Kan pondok kumpul to, Mas. Nggih. Sik antri niki paling. Oh, gitu. Ngomong-ngomong Mas Paijo, kan
putus arisan toh Mas? Nggih niki, malah mumet endah sih. Nembus arisan. Aduh. Lah pripun? Lah niki kan enten utang minyak rambut loh, Om Paijo niku. Salam kula. 50.000 aja wis tak diskon loh Mas. Aduh, 50.000 niki Bujeng Is. Lah iya. Duh Gusti, 50.000 meneh. Iya. Aduh. Monggo, Sengis. 50.000 nggih. Lunas nggih. Yu. Kula masuk ya, Om. Nggih, monggo. Monggo, monggo. Duh. Wis. Piye, Bu? Jebos iki kok Pak Jo iki ra metu-metu iki. Dari lali. Wis banget kok. Pipon-pipon Pak Duko jebos. Lajeng lebet. Oh, iki Bu Sekar iki arep ngombe ajeng arisan. Oh, iya. Iki aku njaluk tulung. Nggih. Monggo nek ketemu Pak Jo, kan ngene ya. Nggih. Tak gitu, nggih. Oh, tak kepengin nggih. Nggih. Ndang iki nggih, Bu. Oh, ikan tenan lo Pak Jo iki ya. Wis pancen kaku nang jagah iki. Wis. Yo. Ngono lagi ngopo e, Kang? Nang kene kok ora melu mlebu, kancane do nang ndi? Nika sami antri dahar, Mak. Wah, dumet gendul kula niki, Mak. Eh, Kang Paijo. Nggih. Kula niku dipeseni kalih Pak Duko, kalih Jembos. Engko ditenggoting Jawi tanjange madosi jenengan pun ketua. Pak Duko kalih Jembos. Nggih. Adep mudar aku. Lha ding. Kang Paijo. Kang Paijo. Ditagi utang mesti tenan Kang Paijo. Setelah gagal panen itu sering banget semaput ya ampun. Pesake mbok ditulungi sik iki ngopo napa iki? Iki ana apa? Ayan juga ini. Arang wae. Wah, dicoba didelok apa kowe mambu ora? Coba diperiksa meneh. Mbah. Diperiksa meneh coba. Sing ngambu. Ora sudi. Wah, iki aja-aja iki Kang Paijo iki mung bangun. Anu iki mung semaput-semaputan iki mergo ditage utang jeng bos iki. Ora iki acting mung. Wis, wis. Mbok coba diperiksa. Bangane kan kabeh mengke kula sawure mawon. Waduh, sakjane kali bapak sedaya, ibu-ibu daripada mengke Kang Paijo terus-terusan mboten sekeco ngeten iki, mboten sae, mendingan utange mengke sik nanggung kula. Saiki aku wis seneng duwe pacar sing ayu tenan putrine yu Ellen curangkan kude huh.
sandani daeng sikuli juragan anten kang ananto matur suwun Gusti Allah saiki aku wis seneng duwe pacar sing ayu tenan putrine yu Ellen juragan kude. Kopi marak kesehat waras awake ora waras dompete. Iki Kang Paijo jare rak transfer sido transfer ora iki. Iku ngapusi. Nah, nyambung. Waduh. Yo nelpon meneh ngono. Ah, tokne wae lah. Ben. Gagas. Halo. Halo Kang Paijo, jare rek transfer, sido transfer orae. Aja mbulet ae kok welut ngono kuwi. Iki duit penting, masalah ora tanggo bayar bayar pesenan wong Eropa. Yo. Yo. Nek ora kuat nyarut tangi dolke kali oyo apa kali opak. Bulet ae kaya welut. Yo, yo tak tunggu. Yo. Kacang iki gurih nek dikacang iki perih. Dong ora. Yo wes tak tunggu. Wes marak emosi nek ini. Kalau karuan di transfer iki.